Mriki Mbak Fahmi, iya kene-kene. Nyata endah ing kutha Semarang. Angon gorake gunung Milani Bengawan Kenal Abinang Aku malah buat Kepapan Tentang di gunung Karena begitu Takoyo sesat Semarang Indah Indah Kutha Semarang. Monggo diaturke bajing loncat buka celuk saka Mbak Suci sing beksa Mbak Fahmi Romas Lendem karo Eka ya melu joget sak obahmu ka waton kowe ketuli-ketuli wis wong roh nek urip. Dados kula dikeroyok niki. Lah iya no, ano. Berarti kula bagus nggih niki pinten. Heeh. Delok kok sedotan. Monggo ayo buka celuk Mbak Suci, monggo ayo. Matur sembah nuwun sampun dipun aturaken.